Wis lungguh. Lungguh. Mbahmu Salim aja mok geret ambruk. Ya Salim sih. Wis. Ya. Sangke tresnane kok Mbah niku. Wis. Remuk. Iki sapa neh? Oh, matek mikir. Sing kon nyetek ya rek. Volumene banter nih. Halo. Biar perkenalan. Halo. Tes. Halo, gonmu muni ora? Wis. Halo, tes. Halo, 1 2 3. 1 2 3. Halo. Wale. Iya. Liyane muni kok ora. Kono ayo muter kono. Kayak pitik arep mendok. Kono. Kene. Nuwun para tamu kakung Mbah Putri. Sampun kepareng manjing wonten sasana. Dauping Sri Atmaja temanten. Bang Kadir kalih Batang Tekek. Oh, diancuki. Weh, krungumu apa? Lah ana Batang piye, Bang? Oh, rungokne. Tesi Wayuni Riwayati Hartati. Alias Kabul apa Tesi? Pisan kas, kabul apa Tesi? Matur kesuwun. Ora apa-apa. Kabul kena awan. nek bengi, Tesi. nek subuh, kabul. nek awan, Tesi. nek bengi, Kabul. diwolak-walik. Manten kekalih kodhok ngorek. Tung. Temu manten. Kok kono kok. Kodhok ngorek iki lho. Iki manten temu. Iya. Ayo. Sik. Kowe nyapar maling sepeda. Iki ndagel kok iso arep nyolong sepeda. Tesi ku nek dikandani sing nurut. Oh, pancene. Bener kero nek awakmu dilokno Batang iku. Nurut. Awake dhewe rene iki nyambut gawe, ngerti ndak? Iki digolekno dhuwit malah kurang ajar iki. Laku nampa WA-ne. Bintang tamu Niken Salindri. Nah, nggih. Lah terus sing metu kok Niken Seledri. Bar gobat tambah sok kodhok ngorek. Tung. Alon. Manten kekalih sami picekipun. Wero manten ora? Weruh. Manten ini nek daup lho iki malah bablas ae. karepe iki apa? Kok kon ngorek. Kodhok dikongkon ngorek. Ada iki menungso. Kowe biyen dadi manten iki. Lah iya dadi manten tahu. Ditemokne apa ora? Ditemokne. Neng ndi? Neng sawah. Sawah. Oh, temokne neng ndi? Mantene terus sungkem mlaku alon-alon petuk terus sungkem. Ayo, Saiki ya.